Kudu Praneso. Nonton Kudu Praneso, yo ayo Kudu Praneso maju. Ayo prakonco urip kabudaya Jawa, ayo prakonco nonton Kudu Praneso, yo ayo Kudu Praneso maju. Tak berkenan di hati. Asik Praneso. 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 Inilah jadilan kami, inilah budaya kami. Maafkan bila tak berkenan di hati. Asik Praneso. Sumunar sayang prajurit angsah pangumitir adine kuda dampi budalan swara gedhe gong pratandha prajurit kangaye karya inggih menika tombak ingkang dadi gamanyo bisa mangke kandherekaken celeng kekalipun inggih menika celeng Warasura alias Nyai Warasura. Boten ketinggal malih inggih menika asu bunyang manyunyang ing samangke ing pagelaran seni jaranan seni janilan Kudu Praneso angsa kepangumitir inggih menika Pratandha Amukasi kesenian jadilan Bapak ingkang kaping sekawan.
Ayo cowok, ayo tumandang. Yeay, hahaha. Posisi yo prakanca dolanan ning jaba Dolan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore yo prakanca deleng kuda pranesa kumpulan jadilane gamping tengah tukete alus tur bagus-bagus matur nuwun dumateng para pamirsa yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore yo prakanca deleng kuda pranesa kumpulan jadilane gamping tengah tukete alus tur bagus-bagus matur nuwun dumateng para pamirsa matur nuwun sampun nimbali pranesa jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur Kanggo gayo pure bangsa adil makmur Kanggo gayo pure bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Gustine duwe watak kudu jujur Gustine nang duwe watak kudu jujur ing nasti timeng tumindak mure kasih ing nasti timeng tumindak
kasih Anggengku bawa takkan sifat adil Anggengku bawa takkan sifat adil urip aja tumindak kang iwa urip aja tumindak kang iwa Den jumbuno citra aning bangsa kita Den jumbuno citra aning bangsa kita eling-eling tantang gawe pakaryan eling-eling tantang gawe pakaryan Ojo kongsi melek terbeek liyan Ojo kongsi melek terbeek liyan jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur Kanggo gayung urip bangsa adil makmur Kanggo gayung urip bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Gusti nanam duwe watak kudu jujur Gusti nanam duwe watak kudu jujur ing nasti timeng tumindak murek kasih ing nasti timeng tumindak murek kasih Anggengku bawa takkan sifat adil Anggengku bawa takkan sifat adil Jos ya os os ya ya langgam kucingo asli kudu ora iso semoga Pak Haji Bolot asli sing nyiptake iki Marang sira wekasan tuwuh rasapa
Matur nuwun Mas Muhammad Nur Hanafi Angripta Kuciwa kagem kudo pranisa. Sameneika sampun kathah ingkang ngagem Mas Bolot. Saya laris pokoke iki. Kula tak kagem benjang Pak Gian. Oh nggih, siap. Ijen nggih Mas Bolot nggih Mas Muhammad nggih. Nggih. Iso. Menika Mas Bondan wis bintange bendina neng TikTok anane Bondan wae, YouTube Bondan wae. Ampun, ampun. Dibajutnya Pak, monggo dibajutnya mawon Pak. Ampun, ampun. Matur nuwun Mas Bondan sampun rawuh wonten Nggih, kudo nggih. pranisa, Mas Bolot, Mas Beta si rambut biru. Tak apakne to Anita kuwi rambute? Yuk. Yo. Ya. Iki dandan apa meneh iki? Yes. Gandrung. Lagune Gandrung ya Mas ya? Nggih. Mas dokter ingkar mriki Mas. Mriki pinarak mriki. Ayo mriki. Nggawa pocongan. Dokter ki wangune nggo pasien kok nggo pocongan lho. Gandrung ya Ndek ya? Sing rawuh Mas dokter. Tutupono kaya ambune ketok. Yuk gandrung. Eh
Andre. Mas Andre. Wong yen lagi gandrung ora peduli bledos kudu. Wong yen lagi naksir ora peduli yen barang dugi. Nadyan lagi oke direwangi gratek-gratek. Carene wis cocok Ireng bangir tuweke sapa dik Ireng bangir yo duweku lambe tipis tuweke sapa dik lambe tipis yo duweku janggut nyadis tuweke sapa dik janggut nyadis yo duweku gulu iki tuweke sapa dik gulu iki yo duweku iki piye dik tambahmu medhik ono sing duwe iki piye dik tambahmu medhik mestine ono sing duwe ayo pocong ki rak jondel ora mlayu kapok Ben rasah tulungi Ben piye Mas pripun Dan ora cetha untune dicopat sik to ora cetha Mbak Siti diparani kae piye karepe aku Siti wae karo kowe emoh kok Oh tangannya di dalam duculi sik Jen dicopot sik Jen copot sik nah yo ngalah walah bot-bote wong arek Bot-bote war nyarutan. Ya boleh ya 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 jijiki untukmu iki Assalamualaikum warahmatullahi Kurang ajar. wabarakatuh. Salam. Salam sejahtera buat kita semua. Selamat sore buat dusun Karangwetan ya, Karangwetan. Kami dari keluarga besar Kuto Braneso mohon maaf apabila ada tutur kata, tindakan yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian yang hadir di sini. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya karena bodohnya pengetahuan kami. Kami cuma bisa mendoakan semoga dusun Karang Tengah rezekinya lancar. Karangwetan. Karangwetan, maaf. Karangwetan ya. Karangwetan rezekinya lancar. Amin. 2026 utangnya do lunas kabeh. Sing durung duwe bojo ndang duwe bojil. Ning aja lali iso nanggap Kuto Braneso. Lewat saya diskonnya 1%. Yang durung duwe pacar ndang duwe pacar. Pokoknya doa yang terbaik paringi rezeki lancar kabeh sak kabeh-kabeh buat dusun Karangwetan. Semoga Bapak Pocong badhe ngendika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora ana pocongan kok assalamualaikum guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes yuk. Bot-bote golek dit nggo nyaur. Yuk. Oh ya. Kendul.
wujud ipun among alit kondal gandul mapan ing telingan agemane para putri anteng cakeping ati busana ya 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 iki locong iki locong Iki locong iki locong dadi lanting Dobraneso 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 kamping tengah iki locong Iki locong iki locong Iki locong iki locong dadi lanting Dobraneso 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 kamping tengah Iki lo dadi lanting asli saka gaping tengah Iki lo dadi lanting asli saka gaping tengah ayo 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 ayai karyane praja kene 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 kukura gunung tandang gawe sayo rukun bareng ruprane sowae lilo lan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal lambunge kolobes kontol baris kolobes kontol baris kolobes kontol baris kolobes kontol baris ayo kanyo ayo ayo ayai karyane praja kene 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 gugur gunung tandang gawe sayo rukun bareng ruprane sowae lilo lan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulangake pasti enggal rampunge kolobes kontol baris kolobes kontol baris kolobes kontol baris kolobes kontol baris ayo Jer Yo. monggo meneh saya lagi sih HP-ne awas ngajar jalanmu ngajar Ayo tinggi. Mas Lungo. Yo ya.
jaranmu diawak sing kae ana sing gulung kae. Ayo, iya. Jaran pojokan iki. Ayo. Arep gedek, arep tak udutke supaya gelem arep tak dukunke. Ore, ose tak ore, ose. Lure-lure ulane sawa. Anak cilik buntute dawa. Kadung lirik sing kira-kira. Sing dilirik kudu pranisa. Ose, ore, tak ose, ore. Abang maneh ora lunturo. Wong sing ijo lunture putih. Nur. Bocah maneh orang loyoro. Sing duwe bojo ora tau mulih. Ore, ose tak ore, ose. Boyo mesem rekut petae opo. Boyo guyu susah petae opo. Penjalukku. Mas tetep ing janji. Aja ibu, aja tansah juwo. Sedih aku uga tansih lah ing janji. Mesemo tansah tak enteni yo bareng angkuti luhuring kagungan watone tumeman mesti kasembetan. Boyo mesem rekut petae opo. Boyo guyu susah petae opo. Jalukku mas tetep ing janji. Ojo ibu, ojo tansah juwo. Senajan aku uga tansih lah ing janji. Mesemo tansah tak enteni yo bareng anguti luhuring kagungan watone tumeman mesti kasembetan. Iya. Oi. Ya. Monggo penonton ingkang cerah bumbang celeng kula aturi mundur. Mundur. Penonton ingkang cerah bumbang celeng kula aturi mundur. 3 meter, kalau aturi mundur 3 meter.
Santri pekon apa Sandung Asmara rumiyin? Iya, sumangga Jawa kesandung Asmara. Sik Mas Dut. Pripun? Pocongnya basah deh. Pocong kok jegok loh. Yo kesandung Asmara nggih. Mas Bundan. Iso. Yo, Cong. Sawer, Cong. Suwe mandem rasa jroning dada aku arep sambat karo sapa aturu tansah klesekan arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara Ono omah rasane wis ora rasane karo atiku kudu kepengin dolan mung pengin ketemu karo sliramu wong bagus nadyan wong sedelo ati dadi lega yo Kembang mati tuwuh neng gunung lawu ati ayem yen lagi nyawa esemu Kaya ngapa tengah rasane atiku bisa ketemu sersliremu ya mong kowe ana sajroning ati tresnaku iki tuwa kula sing ati iya kudu praneso Sibu Audio System sajose Pasukatan Karawetan sajose wis suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa urung tansah klesekan arep pangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara omah rasane wis ora rasane karo atiku kudu kepengin dolan mung pengin ketemu karo sliramu wong bagus nadyan mung sedelo ati dadi lega
kaya mung kowe ana sajroning ati tresnaku iki tuwa tulus ing ati kaya ngapa ku ngrasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu ya mung kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tuwa tulus ati. Mas Dut, panyunan saking Pak Dedani santri pekok Oke. Yo Mas Beta. Jiro lu santri pekok hore. Budat Mas, Pak Budat.
gawe kuciwa nanging saiki bareng bukti kowe konjur malah lali karo aku sidik kowe nesu konjur ngajak patu jangan ojo lah kon piye ngene ngono ayo dok atun apa kowe pancen ra kelingan jamane dhewe tok kang mas kowe janji bunga susah padha bilang kondi kutha sateruse nang desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani linciku utuh matur suwun Mas Mas Haji matur suwun nggih mugi-mugi berkah selalu kagem panjenengan Jebul ora ketemu aduh kliciku aja beda aku terus bali nyang Semarang kliciku wis ana kandang la jebulane krusak-krusu keburu nafsu wakasane montang-manting rakate akeh aku dhewe angkapake
monggo sedaya panitia sedaya mindak monggo. Monggo panitia sedaya mindak. Monggo mari. Ya. Yo. Paripurna pagelaran ing budaya saking keluarga seni Kutha Pranesa apuranto yen wonten lepat kawula nyuwun kuking anak sapa. Puji syukur kunjung ring Yang Maha Kuwasa paring gangsar agen kawula andeksa Purwa Madya kuwi ngapake rajo sajaya Kutha Pranesa. Makaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing siang dumugi sonten menika. Bapak wonten tindak tantu ingkang boten nuju prana dumateng para lamuh jaya langkung-langkung keluarga ageng wonten ing Karangwetan mriki. Kula atanami rombongan jadilan Kutha Pranesa